Ini parah ini. Tenang, tenang. Dek, zaman sekarang hati-hati dengan pelakor. Mereka lebih seksi dan jago diranjang lagi. Sorry ya bang, kami para istri sah nggak kalah jago urusan ranjang. Oh ya? Asal duit tercukupi, kami para istri sah siap goyang ngebor sampai pagi. Asal jangan kasih kami duit pas-pasan. Kami ngebor kan perlu bahan bakar juga. Wow. Secara casing sih, emang bagusan pelakor. Tapi lihat dong, mesin istri sah. Emang mesin istri sah gimana? Original, standar pabrik. Kita juga ada label halalnya, bersertifikat lagi. Wow. Apa lo Dik kok nesan-nesu wae? Pokoknya aku nggak mau tahu. Lah terus ki njalukmu ki apa jane? Pokoknya sesuk rabi. Rabi ku masamu gampang apa piye wong kene kerja karo nganggure akeh nganggure kok. Los, aku nggak mau tahu pokoknya sesuk. Iya Dik, sing sabar. Sesuk nek aku wis dadi lurah, kok tak rabi kowe. Pokoknya rabi lho. Iya. Nah, terus nak rabi ngono kuwi terus meh duwe anak pira? Duwe anak 11. Anak 11 ya apa mbek pakane jejak apa piye kok akeh men. Pokoknya aku nggak mau tahu. Nggak mau tahu, nggak mau tahu. Kowe penak brojol-brojol kene sing golek pangan. Piye ta kowe? Mas. Nyapa, Dik? Aku nyanyi nggih sampean ya. Koyok suaramu ya api-api oh. Ya, enak ya. Iya, ndang arep nyanyi apa to? Mantep ini lho, nyanyi. Iya. Dengan sambal terasi dicampur iwak teri. Saben bengi turu ra ono sing ngelani. Mangan sambel terasi karo iwak teri. Arep tak keloni kowe jebul mambu terasi. Mangan iwak lele ngombe wedang jahe. Eling bentuke tapi lali rasane. Ngombe wedang jahe dicampuri tape. Yen pengen roh rasane ayo dilakoni wae.